nenek cara teori kula sugih ya wis, sing penting bahagia. Ha, timbang melarat ora bahagia. Bapak sampean dibojo wayu, ngonyor-ngonyor, ngoblong-ngoblong, mentong-mentong kaya sundel. Heeh. Ayu, kemrusu, keboy, semlohai, aduhai, imut, yahud, bahenol, menol-menol, semok, belenok, montok. Nek ora bahagia, gak ono artine tiwas ayu ora bahagia. Apa maneh bojone wis welek ora bahagia, nyenyek. Pokoke tak kandhani Mas, wong lanang sing uripe paling soro ning donyaku ndek bojo sing welek. Welek rupane elek, atine pisan. Wis kelakuane welek, rupane elek. Wis sendik metekel kaunting jembaures merongos. Galake kewujut ababe bawase nireng atek ngentutan pisan. Halah halah. Wong lanang tak tewapuk tenan kene Mas aku. Niki lak Mas Yuda niku sak wes jan wong pinter tenan. Nak bab perkara ya ora masalah pinter, wong Jawa ki nek banter aja nglancangi, landhep aja natoni, dhuwur aja ngungkuli. Ora entuk wong ki sombong. Ngapa lho? Sombong opo perkara melarat tusan buri. Cengoh bocah iki. Kuwi gaya prinsipe udunjiki lho, ngoh cengoh. Apa kuwi? Udunjiki. Sombong dhisik perkara melarat keri utang no lele. Ora duwe duwe utang kok sombong lho. Ora apa-apa, wong iki kudune tanamkan jiwa sosial kaya panjenengane Bapak Kasim. Contoh kaya aku iki. Napa? Teng masyarakat aku termasuk masyarakat sing teladan, masyarakat sosial. Sosial apa? Lho, anggere nek wong mati, mesti aku nglayat dhisik dhewe. Nek wong mati, nglayat sik dhewe. Terus lha gaene? Golek ta? Lho. Wek kocok kok iki bocah iki. Lelah gue gak enak. Ya marah tuamu pateni. Kok tak tapuk lambemu kayak rumah saku. Nun sewu bos. Nun sewu. Saya ingin ini loh Mas. Dulu tak tahu wapu tenang ke rumah saku. Ini gila Mas Yuda ini saya wah jan wong pinter tenang. Nak baper. Ya ora masalah pinter, wong Jawa ki nek banter aja nglancangi, landhep aja natoni, dhuwur aja ngungkuli. Ora entuk wong ki sombong. Ngapa lho? Sombong opo perkara melarat tusan buri. Cengoh bocah iki. Kuwi gaya prinsipe udunjiki lho ngoh cengoh. Apa kowe? Udunjiki sombong dhisik perkara melarat keri utang no lele. Ora duwe duwe utang kok sombong lho. Ora apa-apa, wong iki kudune tanamkan jiwa sosial kaya panjenengane Bapak Kasim. Contoh kaya aku iki. Napa? Teng masyarakat aku termasuk masyarakat sing teladan, masyarakat sosial. Sosial apa? Anggere nek wong mati, mesti aku nglayat dhisik dhewe. Nek wong mati, nglayat sik dhewe. Terus lha gaene? Golek ta? Lho. Kowe kocok kok bocah iki. Lelah golek gak enak. Ya marah tuamu pateni. Kok tak tapuk lambemu kayak rumah saku. Nun sewu, Bos. Nun sewu. Saiki ngene lho.